Wus dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing kodrat saking panguwasaning Gusti ingkang hayipta jagat. Ing madyaning wisma pahargyan ing dalu kalenggahan wonten titahing Gusti ingkang asipat jalu kalayan wanita arsa hanetepi jatining palakrama hanindakaken tata cara adat panggih pangudi gambuhing penggalih. Nalika samono penganten kekalih sami bebalangan gantal kang dumadi saking suruh ingkang matemu rasi isi jambe linintingan wenang lawe sanadyan beda lumah lan kurepe yen ginigit padha rasane. Mengku pasemon mugi sedyaning manah penganten sekalian tansah nyawiji cipta rasa karsa tuwin karyani nuli hanindakaken tata cara wiji dadi. Penganten putri laju hanjengku ngaturaken pangabekti pakurmatan katur dumateng penganten priya minangka guruning bebrayan ingkang badhe dipun suwitani. Sigra penganten priya hanya ketikanang antiga ingkang caket ing bokor minangka wadahing sekar pancawarna. Sakala kanangan tiga pinidak ing padha piyar pecah saknalika. Mengku makna panyuwunan wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung mugi hanggenya jejodohan amemangun bali wisma pikantuk wahyuning palakrama awujud pratima ya golek kencana ingkang bisa tata jalma pinaringan tedhak turun putra putri ingkang saleh lan salehah. Hamiji ampeyanipun ingkang garwa ngagem sekar pancawarna pangajabing sedya ngicali salining sukerta miwah ngambar-ambar arum gandanyo pangambar-ambar arum tindakyo nuli kaadanan tata cara junjung derajat penganten priya tansah junjung derajat lan martabate penganten wanita jroning lampahe gesang bebrayan. Nuli penganten wanita ngadani tata cara laku pradaksina mubeng nengen hamratitisake diri wonten ing sisih kiringipun penganten jalu minangka tandha pangaji-aji penganten wanita nggenya tansah hanengenaken kakungipun. Sareh ning sampun jumeneng jajar sumanding oriseng penganten sekalian nuli badhe kasingkepi slindur dening ingkang arama mawi slindur gula klapa awarna rekta lan seta. Beli penganten sarimbit arsa kakanthi tumuju palenggahan arinengga kanthi hanglaras maya lampahi. Wus kakanthi dening tiyang sepuh sutresna anenggi Kanjeng Rama mawi kasingkepi slindur warna rekta seta ya abang lan putih pralambang so pralampita ing ngarsa sungtuladha ing madya mangun karsa tuturi handayani. Ugi riseng penganten sekalian tansah tinuntun ing reh kautaman pinayungan ing budi rahayu wani ing bebener saha wedi marang kanistan sinawur-awur dening puspita para pacak ayu binaris kinarya pandonga puji sasanti genya penganten sakalian ngerakit sekaring katresnan tansah manggih kawidadan donya prapta ing dalan. Ya mangkono iku penganten sarimbit
sing putri katon ayu sing kakung katon bagus sanadyan ora padha guyu ananging jroning galik wis padha sarji menawi wonten gesehing penemu musyawarah kang den gugu salokane kadya lembu ingkang hanggeret garu luku ngangkate bareng datan benceng ing lagu jinurung donga pamuji saking para ingkang sami rawuh mugi bebrayaning penganten sakalian tansah antuk mat sinamadan daya dinayan jinangkung dening Gusti ingkang Maha Agung saged amemangun bali wisma manggih keluarga ingkang bagya mulya kang kawastanan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ayem tentrem lair tumusing batin ya mangkono pangudas maraning griya kang kawiyos wijining lesan nuli penganten sarimbit arsa kalenggahaken wonten ing palenggahan rinenggo dening ingkang rapa ngadani tata cara tanem jeru ing pangajap mugi jeru tancepe dhuwur kukuse sarta adoh kuncarane kanthi puji sasanti yer anakku cukup sepisan kanggo saklawase ya kula Porno angadani tata cara tanem jeru pamangku gati ngene rohang lenggahaken penganten sekalian nuli mandhap sawetara saking pakurubungan giya hanampi kanthi hamrepeki rawuhipun kadang besan sutresna ingkang sampun sumadya wonten ing madyaning sasana Badrayasa anenggih wonten ing sak ngandheping pragala katresnan Lon-lonan wis kepareng lumaksana kadang besan sutresna yen sampun kasrantos dening pamangku gati anenggih bapa Aram lan sak keluarga sinartan pandonga mugi sakrawuhipun tansah manggih raharja miwah jinangkumana dening Gusti ingkang Maha Kawasa ngaturaken pambagi raharja wilujeng rawuh Dimas Pisan Nimas Pisan sumangga kula dherekaken tumuju palenggahan ati hangestreni saha paring panjurung donga pamuji awit sedyaning para putra inggih Kang Mas Pisan sumangga kula dherekaken nulya kadang pisan kinasih kalenggahaken wonten ing palenggahan ati ugi sumusul pamangku gati lenggah satoto wonten ing papanira sesarengan hangampingi ingkang putra putri kinasih ingkang saweg kawini suda nuli para pacak ayu ginaris kenya sampun kasembadan ing karya lumarap saking telenging sasana pahargyan
nedya wangsul dhumateng wisma palereman kawuryan penganten sekalian genyo lenggah sesandingan tansah nuwun donga pangestu saking para ingkang sami